mesin cacah ternak, mesin cacah pakan ternak ya, cacah pakan ternak. Oke, jurane jurane delok jurane. Delok ne. Enek-enek kelo atine kurang. Terus iki pisone model iki. Pisau potong rumput. Cara kerjane lek ngene iki. Pakan masuk ke kene, terus dipotong karo iki. Mesin digunakne mesin apa tuh? Tanyo bekas lho. Bekas. Nah, pompa air bekas. Karo bekas. 100 watt. Iki nggih tutup marep. Ben enggak ketara, pisone ben enggak berbahaya. Mana? Oh, ini nih. Nek terus tak aku kowe pisan lah ya di mana. Bahaya, skrupen di skrupen dek mang mak. Iya, Pak. Ini. Iya. Oh, stop. Paku. Heh. Orang tua. Lah gua mau. Enggak mengenek sing ngono. Sing sak durung iki pas. Heeh, iki pas Pak. Cukup kok. Tinggal omong-omongan. Wis eh. Tok. Jangan Mas, lu pasang Mas. Ini dasar rancang gondok. Apa ini? Ya, kata saya nggak menyer lu. Dewi, ini ganjil. Enak-enak ya, nggak usah dikatut nih. Kamu tunggu rancang gondok. Eh, coba. Thank you.
Kabupaten Cacah Pakan Ternak Murah Meriah ini. Modal dinamo apa? Sanyo bekas, pompa air bekas paling 50.000. Papan-papan dari kayu mahoni, aso wis dadi. Nggih. Gawe iki pengamane lek nang dhuwur bet menawa pakan-pakan mondrat-mondrat munggah aman. Nggih, buka tutup bet menawa sir mandepi piso bener. Piye, ngono ganti. Sip.